Loh, kok gruko kok malah? Lambimu wong luwek ngawut iki ya. Joto 9. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jeneng gruko. Pundi niku? Bu, Di wong. oh, lho putih jeneng ta pundi? Endi to wonge? Oh, kira ketok, Bro. Oke lah. Berdiri mboten saged, Bu. Berdiri Jumeneng kedap. mboten saged, Bu. Jumeneng. Oh, mboten saged. Oh wis pol ta wi. Nggih. Bareng asma sinten, Bu? Bu. Nggih dicekel nih bapak. Mbah Suratun. Oh, Mbah Suratun. Daleme pundi, Mbah? Daleme pundi, Mbak? Mriki etan mriku. Oh, mriki. Oh. Mbah Suratun teng dalem kalih sinten? Kiambaan. Mosok dhewe mple. Kersane. Ya ora kersane ngono, aku ki penasaran kowe tak brok dhewe kok kowe engko. Lah garwane teng pundi, Bu? Ngapunten niki lare-lare guyon kok. Anu garwane teng pundi? Nggih pun ninggal. Pun dangu nggih. Lah putrane teng pundi putrane? Anak. Pun griya kiambak. Terus teng dalem piyambak. Umure pinten jenengan? 1 selangkung. 125. Saestu to? Nggih to? Saestu. 100 luwih metu 100 langkung. Oh, 100 selangkung. 100 lebih. Oh, ya Oh, mosok ngoten. 100 saestu umure. Jenengan napa resepe kok iso panjang umur ngoten? Niki cah bayi-bayi niki sing teng panggung niki njani ijazahi niki. Nggih. Tutorial. Tutorial. Napa resepe Bauti? Ora ngerti nek tutorial, bahasa umume apa? Resep. Resepe Bauti. Umur panjang niku napa Bauti? Jamune napa? Jamune nggih Gusti Allah. Oh, sementing. Wah kuwi lho. Oh, sementing percaya Gusti Allah ngono kuwi. Ya kowe percaya apa ora? Percaya. Nggih. Oh iya. Berarti ya umurmu 100. Nek percaya. Ya Allah, nggih. Ngeten niki dari UD 2 Putri. Wehne kabeh pira iki duwite? Nggih sakloke niki mengke. Sing kuwi kabeh pira wi? Dikon ngitung sapa? Karo beras. Ya sitok. Lho Pak Sabar kon ngitung Pak Sabar ya. Lah. Ora kulino ngedoli ya. Bar mbok ge tuku pentol. Lho. Lah kuwi bakul kok. Pak Sabar wi. Ge kok ge pulaan pentol. Kan maring anu didum. Pinten? Kan maringi pinten? Pinten? Iki ya. Nyoh 1 juta iki ya. Sabar pinter nyekel dhek ya. Ya wis tek. Nggih, 1 juta. Kayak ono 1 juta. Iki Mas. Ora iki lho. Berase wis lho. Kira kena dipercaya kabeh wong sak panggung iki. Iki lho LCT iki. Sabar iki. Tenono kowe. Karo sepatu iki lho, Mas. Sepatu opo? Aja. Pun. Ora iso tinggi ning ndi arepe ngawut e. Pun. Pun mugi-mugi sehat panjang umur, Bu. Mbah. Mbah Suratun kesel. Pun istirahat, Mbah. Mbak Suratut. Mari ketutupan pring iki lho. Panitia yang pring ra kena di leh kowe. Hah? Aja dilih, nyaput dilih. Lha wingi mepepe meano. Udah kae. Pripun, Mbak? Angsal Arto. Nggih niku Mbah. 1 juta, Mbah. Ya matur suwun. Sami. Pun ngoten mawon, jaluken anu mike. Niki jaluken wis. Sing sepuh neh liyane ngendi? Sing liyane Mas. Sebelah sana lagi. Sing sepuh ae. Sing sepuh mawon riyen. Sakne kudanan jadi ndi? Danan ket mulai sore. Niki Gus. Ngajenge Oke. Sing jaketan Grab iki nggih. Grab niku. Nggih. Wah, nge-grab barang malah. Iya. Kene yo. Umur 100 nge-grab apa ora listing. Gak nek kae ora 100 to ae. Kae ora sampe. Lho umur 100 malah nge-Grab freestyle. Jamping numpak CB. Apa iki, Mang? Balapan. Cangkem apa silit? Salam. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Paring asma sinten, Bu? Harwat
Harwati. Nggih. Harimau. Wati. Harwati. Nggih. Daleme pundi? Daleme jenengan pundi, Bu? Etan niku. Oh, etan niku. Etan. Celakipun nebu Kaji Sri. Asik. Umure pinten? 78. Resepe awet Napa? sehat nopo? Sego tiwul. Lawe nopo? Lawe balur. Mulai sesuk Balur. Wasin. Wasin. Nek kapan? Isuk tok nopo bengi tok nopo kapan? Nggih esuk. Nggih sewaya-waya. Sego tiwul. Sego tiwul nggih sego beras. Nggih. Teng griya kalih sinten? Teng griya kalih yogane kathah. Pinten jumlahe? Jumlahe niku 9. Oh, Wow, lebar. songo niku sing bayi jenengan sedaya. Sing bayi kula 8. Wah, nggih. Nggih. Jenengan aktivitas teng griya napa? Sadean gorengan. Gorengan apa? Gorengan nggih dadar jagung, nggih tahu isi, nggih ote-ote. Nggih pun cobi solawatan, mengke angsal sangu, solawatan sak sagete. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad. Asik. Ada Bismillah bisolatan daimata bikalami kul bilahi Asik. Sur. tombo Isik. Nggih, terus. tombo ati iku lima wan maca Quran angon sawanane ping pindhone salat wangi lakanan akating telu wong kang saleh kumpulana Cangtuk. Ler. kaping papat ojo watang ingkang kuwi ora warek-warek. kaping 5 pikir wangi kang sulit Jelang bisa ngelak. kondo insya Allah Gusti Allah ngijabal. Alhamdulillah luar biasa, tepuk tangan. Tepuk tangannya mana untuk Bu? Nggih, Bu, luar biasa jenengan apal runtut sae nyandungaaken damel almarhum Bapak Haji Mujani kalian Ibu Hajah Sarmi nyandungaaken Nggih. mugi-mugi husnul khotimah. Monggo ditungakne. Nggih, mugi-mugi Bapak Haji lan Mujani. Ibu Hajah Sarmi. Sarmi diparingi ten surga. Amin. Pun ngoten mawon ya Cak ya. Nggih, ngoten mawon, Pun. Nadis kesel nabu ya. Nggih. Nggih, 1 juta pisan gen Nadil kalih beras. Alhamdulillah. Matur nuwun Gus Idang. Nggih, disampekne napa damel Cak Percil dan bolo-bolo? Cak Percil Pak Kirun. Wonge rame lho barang kilo, Mbah.
Wong ngene kok mas turu lho. Ben iki Mbak Kiron delok ngono. Weh, masuk ngono. Mas. Nggih, Pak Percil pripun? Pripun. Pak Kerjen Pak Kiron piye? Pak Kiron pripun? Salame napa? Mugi-mugi pajeng selamine. Amin. Rasane kaya poso-poso. Dereng sahur. Oh, kaya nggih pun ngoten nggih Mbak nggih. Suwun Mbak. Bu Sri, Bu Sri, Bu Siti, Bu Kaji Sri Rejeki, Bu Siti Pak Juli. Mugi-mugi rejekine saged panjang umur selamine. amin. Pun nggih. Kaya kancane. Salam, Mbak. Assalamualaikum pripun? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi-mugi Gusti Dam pajeng selamine. Anu sampean jikoke mike, Pak. Gak kuat. Gak wis iku. Tesik. Kasih pundi mare. Stok apa lorong kas? Sing sepuh. Mesakne masalah iku danan iki to. Kecamatan. Golek anu adul. Endi? Man, Pak Preman. Pundi? Jaler mboten ana apa sepuh. Jaler mboten ana apa. Apa sisih kono? Niki mboten ana apa. Sing mriki nggih saged. Jaler mboten ana nek. Jaler mboten ana apa wonten. Sepuh. Wah, niki lho, Gus. Enten Oh. jaler niki. Nggih, mriku terus mengke mriki gek Pak Usuk nggih. nggih. Pak Usuk. Mantun niki. Niku Pak ini. Oh niku lho bapake. Lah. Monggo mriki ditangleti Cak Percil. Nggih. Jumeneng mboten ana, Pak. Jumeneng Bapak. Mbah. Monggo kalian Pun jumeneng. niku pun munyi Pak nggih. Siap. Loh, mboten satu tutuk nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bareng asma sinten, Mbah? Kula Slamet Sentul. Sentul. Nggih. Oke, mriki kalih sinten? Dalan Kalian sinten? Kalih sinten mriki? ya, Mbak. Oh, Ki Mbah. Nggih. Jam pinten mangkat anggriyon wau? Kula 3. Sing tunggal enten Kalimantan Banjarmasin. Sing nomor kali enten Surabaya. Kowe iki Nomor 3 enten Sentul. nek tak aja dawa-dawa. Cukup Nggih. padet ae. Singkatan bertanya. Mbah. Paring. Mbah Slamet. Mbah Slamet. Dalam Mriki wae jam pinten? jam 3. 11. 11. 11. Jam 11. 11 napa? Jaten dalu. Dalu. Nggih. Piyambak nggih mriki. Nggih. Oh nggih. Nuwun sewu, Pak Slamet yuswa pinten? Kula 77. 77. Nggih. Masyaallah. Terus Pak Slamet niku tunggale pinten? Tunggale 8. 8. Nggih. Nggih, kuatah nggih. Kantun kalih. Oh, ngaten sing tunggale teng Surabaya. Nggih, sing anu tunggal kula sing tunggal enten ngampel sing tunggal kula. Oh, ngaten. Nggih. Nggih, Pak Slamet, Jon. Kosong wis iki lho. Dan selawatan saged. Lawatan sakit. Sakit. Monggo. Monggo. Astagfirullah. Oh, niku istighfar. Rabbal baraya. Astagfirullah. Mina qataya. Astagfirullah. Rabbal baraya. Astagfirullah. Minal qadaya. Amin ya Allah. Nyuwun pangapura. Amin ya Allah. Setaya dosa. Mugi-mugi asalnya Amin ya Allah.
betani. Amin. Panyuwun kula datang ilahi. Astagfirullah Rabbal baraya. Astagfirullah minal khataya. Astagfirullah Rabbal baraya. Astagfirullah minal khataya. Amin ya Allah. Nggih. Nyuwun pangapura. Amin ya Allah. Sedaya dosa mugi-mugi nyembetani. Panyuwun kula datang ilahi. Sampun nggih. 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 Pun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, padha ya, padha sepuhe 1000 iki, Pak. Nggih, nggih, nggih. Mbak Slamet, Salam. Ulino siaran teng Langgar gitu jenengan. Nggih. Oh, nggih. Siaran kaya radio ya. Siaran opo to? Ngawur. Kuwi lho biasane. Aten jenengan ndak sing aten. Salam. Sing aten biyen jenengan pujian. Ujian. Ujian nggih. Subuh. Kapan Nggih, boten? anu selamat nggih maghrib. Oh, jeje. Apa nggih nyisa. Nek umat. Nek umat malih. Nggih, kentusan kali kancane. Nggih, nggih. Nggih. Bojone tasik garwa. Kasih Putrane pinten jenengan? 3. Putu. Putune adine 3 niku. Oh, tesih Sing enten Kalimantan. Oh, lah sing teng Surabaya wae sinten? Sing Surabaya tunggal. Oh, nggih. Sing teng Nganjuk. Nganjuk sinten nganjuk? Mboten gadah. Lho, jenengan pados. Nggih. Kok pados nganjuk bareng nyapa. Nggih. Lanang kok golek. Sengkil lau. Nggih pun Pak Samad. Niku Mbak Samad Niku. saking Bu Sri. Bu Sri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Medion nggih. Medion apa ngajak enten? Pundi? Pundi rencange Bu sinten berarti? Rencange Bu Siti Zulaika mana? Yang dari Medion. Lah itu loh, dari Medion diceluk Medion. Ini kalau nggak baca celuk ndak? Nggih, sini mriki mboten ono napa mriki man mriki. Oh, Kamerane berdiri. kersane Monggo, sketsa monggo mangke. mriki Bu. Kok kena gini ngadeg ning kono kena. Oh, saged. Oh, mriku man Bu, niki kamerane. Adi nggih satelit masalahnya. Nggih, Jadi wonge arep ning ndi ro. roh adi pusat. Mike Mas, Oke. Mike. Oh, monggo. Mike musola Salam riyen, salam riyen. Salam. Sekedap. Jenengan Pun nyala niku, Bu. nyala bulan mboten Nggih. sumet mboten ana wono. Dilek mawon. Padane rokok mercon nek sumet. Badal tuane ngono edol. Tenang. Saya keras yo saiki. Sinten? Bu Slamet. Urung. Kok iso Bu Slamet to? Masa bojone Pak Slamet. Dudu. Napa? Medion. Miki pun panak niku. Sampun, tapi tesih anu ganti baterai. Ganti baterai. Kayaknya mboten. Nah mboten kayaknya ndamel kayaknya. Kaget mboten? Cahadro ngono apa ya ngono ya Cahadro ya. Nggih. Nek sepuh ya ngono kuwi ya. Ngoten niku. Lah kapok. Lah wae. Enek apa? Wo ula gondrong. Enek kodhok. Lah iya kodhok gondrong. Lah iya. Wah, apa? Wae enek percil. Jenenge wong-wong enek percil lho tenan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Bareng wabarakatuh. asma sinten, Bu? Bu Tiwi saking Bojonegoro Temayang. Bojonegoro. Nggih. Oh iya, piye? Tiang pinten? Tiang kalih likur. Oh, 20 kali. Nggih. 20 kali. Rorikur, Bu. Nggih. Nggih, rorikur. Niku berarti Nggih. matoh berarti. Niten apa Bu Niten Tiwi? apa? Elep Tanggine Bu Siti. kula rencang. Loh, Bu Siti niku mukime teng pundi ta Bu Sri? Oh, tapi koncone kathah teko Bojonegoro. Nggih. Oh, grosir. Oh, grosiran. Jan pelanggane berarti. Nggih. Masya Allah. Dugi mriki jam pinten niku?
Jam setengah gangsal. Pun dangu kenal Bu Siti. Sampun. Pinten tahun? Sedasa langkung, Wah. sedasa tahun langkung. Kanca SMA ya. Mboten. Oh. Kawit yoga kula sing mbajeng tasih alit. Oh. Sakniki pun umur 3 dosa. Yen gadah toko ngoten to. Nggih, merancangan sayur ngoten niku. Oh, sayur. Blonjone teng Bu Siti. Oh, sayur. Terus takon napa neh Cak Sir? Kacang saiki sak unting pira, Deh? Mbah. Masa takon kacang. Sayur kok kacang niku lho. Piye? Nek Brambang Abang nih, Brambang niku. Brambang. Nggih. Pinten Brambang? Selangkung. Oh, ya cepet ya. Pun nandur Brambang ae dhewe. Iya. Bu. Bu. Dalem. Resep sop niku napa mawon Bu bumbune? Lah iki malah kowe kaya warung. Takon. Selawatan nggih, Bu. Tadi napa Bu? Selawat. Pancasila, Pancasila, Undang-Undang Dasar. Undang-Undang Dasar. Napa Bu? Silakan Bu, monggo. Selawatan. Oke. Selawatan. Ya. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa salim salaman taman ala sayyidina Muhammadin illati tanhalu bihil uqadu wa tanfariju bihil kurabu wa tuqda bihil hawaiju wa tunanu bihi ibu wa husnul hawatimi Wa yustasqal ghamamu biwajhil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhati wa nafasin bi atati kulli ma'lumillah. Nggih, pun niku selawat napa namine? Naria. Salat Naria, nggih. Niki wau enten sedekwan dari UD2 Putri, Alia Frozen, terus dari toko Semoga Jaya Bu Haryani Ringin Rejo. Ringin Rejo. Nggih, niki damel jenengan 1 juta. Terus LP bayar napa mboten niku? Bayar. Nggih urunan elep 1 juta. Nggih to, berarti nggih urunan nggih bantu urunan niku lho 1 juta, jenengan 1 juta. Nah, niku seragamnya bayar napa mboten? Mboten. Oh, nggih, Mbon. Nggih, Bu Siti, Bu Sri jenengan dongakne. Nggih, Bu Siti, Bu Sri mugi-mugi angsal rezeki ingkang kathah, rezeki barokah. Amin. Selamat dunia, selamat akhirat. Amin. Rezeki panjang umur. Amin. Amin. Oke, Bu. Bu, Dalem. derek mekar napa mboten jenengan? Mboten. Mekar apa to? Bang mekar ini lho. Oh, Bang Bang Titil. Titil to. Bojonegoro mesti roh lah. Oh, ning Mekar. Langganan to kuwi wong. Ya iki cak kono berarti langganan iki mesti. Oh, iki paling ya korban iki ya. Niku nggih, Bu, tapi nggih. Nggih. Tampi. Nggih. Niki kalih hajate kalih tasakuran UD2 Putri nyan Nggih. dongane tambah barokah nggih. Nggih, mugi-mugi barokah. Tambah lancar. Amin. Pun ngoten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sini lho, Gus. Anu, Pak Yusuf sing ngimami musala niki lho, musala napa niki namine? Hidayatul Mubtadiin. Oh, kaya Lirboyo kan madrasah Hidayatul Mubtadiin. Apa alumni Lirboyo rin jenengan? Anu, garwa. Oh, Lah nggih. Pak Yusuf, sing Pak Yusuf ngimami, sing ngimami musala pundi? Sing istiqomah ngimami musala Pak Yusuf. Kula niku teng ngajeng niku. Oh, imam. Pak Yusuf. Ndi Pak Yusuf? Ah, niku. Pak Yusuf bareng Asma Sinten? Ya kuwi. Pak Yusuf kuwi. Oh, ya kuwi. Ki wong angel lah panjenengan. Ya kuwi. Ya Pak Yusuf kuwi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih Pak Yusuf daleme mriku. Nggih, Pak. Nggih ngimami Hidayatul Mubtadiin musala pun pinten taun?
Nggih kinten-kinten sampun gangsal dinten agak gangsal 11 tahun nawi Pak. 11 dinten. Grogi Pak, grogi. Aman Pak Yusuf. Grogi. Gangsal 11 tahun nggih. Gangsal 11 tahun. Lah nek musala niki umure pun pinten kinten. Kinten-kinten nggih pun nenten 20 tahun. tahun Pak menawi Pak. 17 20 tahunan nggih. Nggih. Oh nggih, alhamdulillah. Jenengan 5 waktu ngimamine napa? Nggih boten, nggih nggih gatosan kalih rencang-rencang niku Wan Gus. Pas muni. Nggih. Oh gentosan, alhamdulillah. Ramene sing jamaah niku nek pas wekdal napa? Nggih wekdal magrib niku Pak Anu Gus. Nek subuh tiang pinten? Nggih subuh kali ki namung tiyang 3, sejaleripun. Padha. Nek sing wedok akeh jenenge. Tiyang putri kathah Gus. Oh tiang putri akeh. Lah iki wong lanang-lanang iki ning ndi iki nek subuh iki jom ndekok digekne musala apik-apik kaya ngono randang jamaah. Nggih. Mek telu iki nek ning mahkum biyen mah loro. Imam harus sing adan tok. Biyen. Alhamdulillah mugi-mugi nyan terus sehat. Nyan umure pinten? Dalam Umure pinten? umur kula menawi anu Pak, anu Gus. Swidak 3. Swidak 3. Nggih. Niki keluane awak ngoten mboten enten sakit-sakit mboten enten. Sehat nggih. Namung anu Gus, suku kula niku damel mlampah niku ngrekaos kaya Gus niki. Gringgingen napa? Gringgingen napa-napa? Nggih. Ora niku kurap sarap boyok niku enten kecepet ngoten Gus niku. Oh, tapi nek mau salat atahiyat ta sik sekeca. Saged. Nggih. Nggih lek timpo napa takiat awal takiat akhir nek tasih saged to anu Gus ya. Alhamdulillah. Nggih mugi-mugi terus sehat. Amin. Nyuwun pangestune njan dongakne UD2 Putri, Amin. Bu Siti, Bu Sri njan dongakne pripun? Nggih. Muga-muga Niki Bu Sri kalih Bu Siti. Nggih kula dongakne panjang umur. Amin. Kalih kula dongakne panjang warang rezeki ingkang kathah. Amin. Ingkang barokah maslahah bidini wa dunya dal akhirah. Amin. Pun ngoten mawon cekap. Nggih. Niki yang angsa 1 juta. Alhamdulillah. Kalih beras. Kalih bingkisan 2 putri. Pak Yusuf, Dalam sukune radi niku nggih mboten sekeca. nggih raos kadang-kadang Oh, iku rasa anu Gus, rada benter ngoten lho. Niku jenengan beto teng Pak Nur mawon saged mangke niku. Pak Nur sapa? Padahal putine bukan anu Gus. Matur nuwun Pak Nur. Pak Nur Hadi. Maknyes. Maknyes Pak Nur delok ngeblak-ngeblak. Guyon Pak Yusuf, Nggih. mboten stres. Nggih. Nggih. Keranten niki sing teng inggil pun stres. Nggih, pun ngapunten nggih Pak Yusuf. Nggih, nuwun. Pun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sitok kas gek wis Pak Nggih. Bangi sing ngimami kuwi. Koncone Pak Yusuf. Pak Bangi pundi? Bangi. Pak Asmungi. Pak Asmuni. Pak Asmuni pundi? Mboten dader Pak Asmuni. Pak Asmungi pundi? Oh, lha nika. Wonten nglebet? Telepet ya? Musola. Oh, teng musola. Nggih pun apa langsung diwehi ya? Nggih. Imame kok wi nya. Oh, nggih, Pak Asmuni. Pun langsung dibuta mriko mawon. Langsung dipito mawon pun wengi ya. Nggih. Nggih. Pun mugi-mugi sing ngimami sing melok ngopeni masjid kabeh umure dawa barokah. Amin. Sing jamaah barang nggih. Amin. Nek subuh sing subuh iki lho, wong lanang-lanang ya mosok mek telu. Lah iya ning ndi cah-cah bedaan. Cah nom-nom iki melok turu masjid ngono, turu musala oleh kok. Tak omongne Bu Siti, Bu Sri ya. Turu masjid. Tapi melok jamaah aja turu bar mulih wae jamaah. Assalamualaikum. Saderengipun lan ingkang tansah kula hormati dulur-dulur kawula niki yang sudah menghibur panjenengan sedaya wonten panjenenganipun Al Mukarram Saudara Mas Percil radhiyallahu anhu. Kalian panjenenganipun Akhinal Karim Mas Hengki kalih Akhinal Karim Mas Lentem. Nggih. Mugi-mugi ketiga tiang-tiang ingkang senantiasa menghibur sing dadekne awake dhewe seneng bungah. Wong tiang niku nek roh dagelane Cak Percil niku lali utange, lali masalahe, nggih to? Wis daripada awake dhewe maksiat dadak ngolor kabel,
dadak nyewa LC, dadak nyewa Purel, wis ngundang Cak Percil niki lho. Utange wis lali, masalahe lali, sesuk-isuk kelingan neh. Nah, mugi-mugi Cak Percil, Mas Hengki, kalih Mas Lentem niki dipun paringi sehat lahir batin, rezekine lancar, lan mugi-mugi umure barokah. Angel lho, garai wong guyu niku ya angel lho. Kadang-kadang lucu kaya apa nek wong-wong iki mek meneng cep ngono ya jibek. Jibek niate anjen ya tujuane garai guyu. Wis luar biasa niki. Piye nyekel mik arep ngomong apa? Mboten ngomong, Gus. Wah, oh nyekel mik tak kira arep ngomong. Lah iya. Kula ngapunten ingkang kathah Bu Sri, Bu Siti niku wau telat nganu trouble, wetenge rada ora penak. Wau siang niku manasik umroh teng griya, terus kekeselen akhirnya keturun tangi-tangi kewengen. Awake akhirnya ra penak. Terus mikir kula inggih niku wau, wis tenange. Apa ora mangkat wong ya wis enek Syekh Percil. Wis mesti diatasi wis beres. Mas Hengki niki ya luwes, Mas Lentem niki wis nek jane masalah ngaji nggih ngatasi kabeh wong-wong niki. Cuma wegah. Wedine engko akhirnya mateni pasaran kula. Jadi karepe bagi-bagi hasil. Jane iso niki Mas Percil niki apal Quran, tapi mburi tok nika Anas. Mas Hengki niku ya apal sembarang kali ra apal. Istighfar ya apal, istighfar ngono. Wis apal kabeh. Mas Lentem niku suarane apik lho. Cara gelem selawatan Badol Danu iki waduh pedhot cara gelem selawatan. Ning napa niku nek kaya Mas Danu Badol ngeten iki menange karo Mas Lentem kan menang rai. Ora berarti masane Lentem elek ngene. Mboten nggih jos. Alhamdulillah wa syukurillah lan ingkang tansah kula hormati sedaya masyarakat Selodana, masyarakat Ringin Rejo, mugi-mugi sedaya ingkang rawuh direwangi sampai kembloh ora ngalih-ngalih niki mugi-mugi pinaringan umur ingkang barokah, rezeki ingkang barokah, keluarga ingkang barokah, lan keturunan ingkang minas sholihin, ahli ilmi wa ahli khair. Dados saderengipun Masya Allah luar biasa. Tapi marem kula malih dalu punika mboten nate niki biasane tim hadroh niku wonten wingking kula. Niki tim hadroh melok udanan kabeh. Dadi nyawang wong kesiksa niku seneng. Iso kudanan kabeh sampai alate margono ditutupi kaya apa wong nampak lombok. Lah kula nyawang ket mangku guyu. Lah wi gundul barang ngopi apa duduhe ora tambah. Lah iya malah ngopi barang koyo ngono lho. Iki sampe kerukupan Pak Sifa, wis sesuk padha masuk angin. Sesuk ning pondok acarane pengajian, tapi wis mboten masalah. Wis ngono, al ajru bi qadri ta'ab. Ganjaran kuwi sesuai karo rekosane panjenengan. Insyaallah ganjarane jenengan luwih kathah daripada aku. Ning aku titik pokok ora kudanan ra apa-apa. Iki wong iso wegel. Ini rokokan arep Cak Percil penak. Nyawang tim hadroh sengsara iki. Oh, tapi luar biasa alhamdulillah formasi lengkap niki ayem-ayem kabeh. Alhamdulillah wa syukrulillah dalu punika kita sedaya saged hadir saged kempal minangkani ngekholi almarhum kalih almarhumah niki kanthi keadaan sehat wal afiyah biqaulina alhamdulillahirabbil alamin. Mugi-mugi kita sedaya dipun takdir kalian Allah pikantuk syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dados alhamdulillah salah satu keberuntungan orang tua baik itu yang masih hidup maupun sudah meninggal. Bejo-bejone wong tua niku nek duwe anak, anake niku istiqomah ndongakne wong tuane. Baik wong tuane iku mang jek urip utawa wis ninggal. Aset sing paling berharga bagi seorang orang tua ini yakni adalah memiliki anak. Anak niku wau sing istiqomah ndongakne wong tuane. Sejalan kalian dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idza mata ibnu adama in qata amaluhu illa min salas." Nalikane anak Adam niku wis ninggal, menungso niku wis ninggal, seluruh amalnya itu terputus. Illa min salas. Kejaba telung perkara. Sedaqatin jariyatin, sedekah sing bangsa jariyah. Au ilmin yuntafa'u bih, ilmu sing manfaat
jenengan nate ngajarne kemanfaatan apapun untuk anak cucu panjenengan, untuk orang lain. Ketika ilmu itu terus diamalkan, panjenengan entah itu masih hidup maupun sudah meninggal, itu akan menjadi ladang pahala panjenengan. Sing nomor 3, awaladin solihin yad'ulah. Ketika orang tersebut memiliki anak kuwi mang istiqomah ndongakne wong tuane. Praktek pada malam hari ini dipun lampahi kalian Ibu Hajah Sri Rizki kalian Ibu Hajah Siti Zulaiha. Masya Allah, mulakno dawuh Kanjeng Nabi niku ngeten, mal mayyitu fi qabrihi illa kal ghorikil mughawwas. Dadi wong mati niku cak percil nek dawuh Kanjeng Nabi niki mboten kok mikir Pakno cak percil pangkat ditutuki ket mang. Oke. Cek. Wis empan. Pun. Pripun? Dadi nek dawuh Kanjeng Nabi iki untuk omongane Idam kula ya wis mek ngrepek tok, kula mek nyatet dawuh Kanjeng Nabi. Nggih. Mal mayyitu fi qabrihi illa kal ghorikil mughawwas. Dadi tiyang niku nek wis dadi mayit, wis mati nika di dalam kubur fi qabrihi illa kal ghorikil mughawwas. Niki seperti orang yang tenggelam yang sedang meminta pertolongan. Dadi wong mati ning jero kubur cak percil. Nggih. Kaya wong kentir ning kali Brantas ngono lho. Oh, ngoten nggih. Heeh, kaya wong kentir diibaratne ngono kuwi. ibaratne Ora kok berarti ning alam kubur terus enek kaline terus kentir ngono ora, diibaratne ngono kuwi. Kaya wong kentir niku. Kaya wong kentir. Teng lepet niku nggih. Iya, ning jero kubur ibarate. Lah nggih. Maksudnya ning jero banyu, kaya ning jero banyu ngoten. Iya, kok ning jero banyu. Oke. Lah wong lho jan. Aja ngare aku pengen miso hae. Lah aku iki takok tenan ora ngerti kowe. Lah iya. Aku yo mek ngomongi kuwi ae dhewe iki belajar bareng. Lah nggih. Lah dadi wong mati ngoten niku. Mal mayyitu fi qabrihi illa kal ghorikil mughawwas. Dadi kaya wong sing kentir ning jero banyu. Lah wong kentir iki nyuwun sewu. Napa sing diarep-arep pitulung nggih napa mboten? Heeh. Njajal apa enek wong kentir bareng wis mek pasrah ngono mah alhamdulillah. Mari kuwi kentir terus dinikmati mah selfie-selfie ngono kan renek. Betul. Ora enek nek sing kintir tenanan lho, tenggelam tenanan lho. Nek sing selfie-selfiean wong renang kuwi. Wong renang. Lah nek kintir tenanan mesti njaluk pitulungan, nyeluki cara duwe dulur jenenge Percil. Percil. Cara duwe dulur jenenge Hengki ya nyeluki Hengki. Cara duwe dulur jenenge Ikdam apa Slentem ya nyeluki Ikdam Slentem. Ane wis pangati celuki ngoten nggih napa mboten? Nggih. Mulakno kelanjutane dawuh Kanjeng Nabi, yang tadiru dakwatan talhaquhu min abihi au ummihi au ibnihi au akhihi au waladin solihin au sodikin lahu. Sing diarep-arep wong sing kintir niku wau napa? Dungane bapake min abihi au ummihi ibuke au ibnihi dulure au akhihi saudara-saudaranya anake au ibnihi anake au akhihi dulure au sodikin lahu kanca-kancane niku wong mati ngoten niku. Mulane nek wong kok takok jane wong mati kuwi didongakne apa dungane teko apa ora. Lha pokok mari awake dhewe ndongakne terus donga kuwi ora balik ning awake dhewe berarti an teko. Awake dhewe kirim surat pokok ora balik ning awake dhewe paling kan ya teko mesine. Nggih, mesine Nek ra percaya neh, wong kuwi kon mati gawanane HP engko nek ra didongakne ra teko kon WA awake dhewe, ngono ae. Heeh. Penak kuwi nyelotan. Nggih. Penak to? Nggih, penak niku. Lah, mulakno sing diarep-arep dongane wong sing ninggal ibarate wong kintir kuwi mang, bapake, ibuke, anake, dulure, tangga-tanggane kancane niku wau. Fa idalah haqiqatu kanat ahabba ilaih minad dunya wa ma fiha. Lah nalikane wong niku wis kirim donga, Bu Siti, Nggih. Bu Sri niki wis kirim donga ning wong tuane niku wau. Tinggal niku. Terus tangga-tanggane iki mang ya nglumpuk, kirim donga, kirim istighfar, Nggih. terus sedekah iki mang dihajatne kangge wong sing wis ninggal niki wau. Mareme niku ngalang-alai oleh dunya. Kanat ahabba ilaih minad dunya wa ma fiha. Ngalang-alai oleh dunya lan seisine. Niku mareme kliwat. Mulane kaya awake dhewe kabeh mungkin biasane nek to, Cak. Nggih. Ya Allah Gus, kula niku sakniki wis sugih. Kula niku sakniki pun gadah barang-barang. Riyen nalikane kula ora duwe apa-apa, nalikane kula jek nakal, jek bedhik. Wong tua kula niku pengen kula apik, pengen kula niku nyambut gawe.
kula dereng saged nuruti lah barang sakniki kula wis sukses. Kula niki ya wis sadar wis beneh. Wong tuwa kula malah ra enek. Lah niku. Pripun kula carane bahagiane wong tuwa kula pripun? Kan ngoten biasane wong-wong. Niki kula pripun? Lah carane bahagiane nggih niku wau. Piye carane jenengan istiqomah, ajeg dawam ngirim donga ning wong tuane panjenengan. Kebahagiaan itu lebih berharga daripada dunia dan seisinya. Mulakno, kaya jenengan yo kirim donga ora aja? Nggih. Aliranmu nyapa to tapi? Napa? Aliran sampean iki. Berantas. Mate berapa ta? Jambu tenan jan. Piye Mas? Maksudnya iki yo Aku ki gelem. mikir sing ning kali Berantas lho, San. Wah. Utekku. Oh ya Islam no Islam. Nggih, mangke kula ngoten Agus. Siap. Nah iya, maksudnya kirim donga apa ora ngono lho. Kirim donga. Heeh, kirim donga lah ngono mah pikirane Berantas ya sentem anggepen debok. Lah iya, wis mareme kliwat ngalang-aling oleh donya lan seisine. Dadi arep ikdam, arep dagelan, kuwi nek pengin hadiahi wong tuane, pengin hadiahi leluhur-leluhure. Semisal Cak Percil Imang tak delok poh tumpakane Velfire. Rupane putih, wah kaya pejaban pisan. Kelase wis kaya Pak Prabowo sing tas dilantik, Keren tenan ya, mobilnya putih. Velfire, poh ngori tenan, Alfa TK mobilnya. Lah nggih. Dan semisal ngono Cak Percil kelingan. Nek tiyang sepain jenengan wis ninggal apa jek enek? Ninggal. Niki kula ninggal, Bapak ninggal. Niki nggih ninggal. Wis sik le. Isik. Paten ono le. Lho. Masa wong tua yo aja ngono tak antemi dhewe iku. Ya ben padha wong telu lho. Karepmu gen padha ngono. Ngajine gen nyambung. Aja. Kuwi engko bapake ndelok Mas lentem sing dipateni engko karo bapake. Aja. Ditokane sing tenanan. Aja. Bapakku mbiyen iki tenan. Aja manut Cak Percil aja kok pateni. Mboten. Gejlukno ora. Guyon Sami mawon. Rencana sing kula dol. Bapak didol aku. Aja. Tapi saestu. Piye? Kula niku sing tadi bahwasanya bapak kula niku lak riyen pas ngobrol kali bapak. Heeh. Bapak mboten wonten sik enek. Kula niku mboten tak mikir kali bapak kula. Heeh. Bahasan wis ditinggal krasa saestu. Kelangan. Nggih, kelangan saestu. Uange pancen krasane kelangan iki kadang nek wis ditinggal. Nggih. Mulane paling apes sih uange ditinggal pas sayang-sayange. Weh. Kok nyapo mlayu. Mbuh aku ya ora paham, aku ya mek syukur omong kok. Kowe ya ngono to, Heng? Aku yo yo to, Mas. Kowe Piye, piye? nelongsone Iki, bapakmu sing iki. ninggalke perkarane apa? Longsomu piye? Nelongso sanget. Nyapa? Mboten ninggali napa-napa. Ya cangkemmu lecek kuwi. Kowe urusanmu warisan, duwe. Beras yo entuk sithik. Ya Allah, bahaya tenan. Kok ya apes men sing duwe anak model kaya kowe. Heeh, dadi ngono kuwi. Kirim ana donga. Lah sak barang awake dhewe wis ditinggalkan aku ya ora duwe bapak aku. Padha berarti nek kene sing duwe bapak mek gur sentem tok. Jejeken kon mudhuk. Tenan sesuk tak dol tenan. Iki rungokne. Iki pengalamanku tak percaya kaya Gus Ikdam. Heeh. Suwi sadurunge anu bapak sih urip ki urung di apa-apa. Urung. Begitu bapak wis ninggal Ya terus terus omah ya Mobil. yo omah. Kowe ya? Aku yo ngono yo duwe omah di mobil. Kowe di omah urung? Aku udah pengen diimbani Gusti Allah. Dari aku sembir bakalnya dengan. Oh, sentem tok sing rung duwe. Derek. Wah, tapi bahaya tem. Nek kancamu koyo ngene tenan. Kowe aja sampe mateni wong tuamu lho, Tem. Mboten. Lah iya, pengaruhe bahaya tenan. Kowe tak omongi wong tuwek iki tenan. Open ana tenanan le, mumpung sik enek. Iling-iling ngomong aku. Nah. Aku wis tau nglakoni masalah. Paham ora? Rungokno omong aku. Ya Kang, ngono kok sama cicil lho masane. Sama Gus. Heeh, wis. Tak omongi aman. Ngono ya. Nggih. Wis diopeni sing tenanan. Nggih. Lah wong nek dikirimi donga kuwi mang mareme ngalang-aling oleh donya lan seisine niku dawuh Kanjeng Nabi. Engko alasane nyapa engko tak dudoyan. Lah mantun niku wa innallaha la yudkhila ala ahlil kubur min du'ai ahlil ardi amsalal jibal. Lah donga sing wis dikirim awake dhewe kuwi mang kalih Gusti Allah niku wau dibentuk nih dateng almarhum, dateng almarhumah sing dihajatne awake dhewe kuwi mang. Bentuke kuwi ibaratnya kaya gunung sing gedhi banget. Artinya apa? Itu hadiah yang paling istimewa. Mulane dawuh Kanjeng Nabi niku sederhana. Wa in hadiyatal ahya ilal amwat al istighfaru lahum.
Dadi sak temene hadiah sing paling istimewa damel tiyang ingkang sampun sedo niku wau niku istighfare dulur-dulure niku wau sing jek urip dateng tiyang ingkang sampun sedo mulakno kaya panjenengan kok kadang jenuh ya Allah iki jane urip kuwi nyapa nyambut gaweku angel nyapa uripku iki kok kaya enek masalah ae iki omah tinggalane wong tuwa kuwi kok nyapa aku panggah bengkerengan ae jajal kirim donga jajal sodakoan tabungane dibuka mari kuwi buka apa jenenge blonjo dihajatne ngundang kiai dikirimne ning leluhure kuwi mang kirim donga diwacane Fatihah diwacane Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas diwacane istighfar dikhususne damel almarhum niku wau. Insyaallah itu akan menjadi hadiah terbaik bagi leluhur-leluhur kita. Mugi-mugi mbah-mbahe awake dhewe niku ya Allah dingapunten kalian Allah Subhanahu wa taala. Gus, lah kok wingko terus mek gur entuk dadi hadiah ngono terus. Lah awake dhewe oleh apa? Awake dhewe iki oleh apa? Wong tuane jenengan bagine uang sing gelem ndongakne wong tuane. Wong tuane jenengan oleh ganjaran krana duwe anak sing modele kaya panjenengan. Jenengan ya oleh ganjaran krana birrul waliden. Dan kedepannya itu akan menjadi investasi panjenengan. Birru abaakum tabirrukum abnaukum. Nek sakniki jenengan iki kok istiqomah bekti karo wong tuane, Mas Lentem. Wong tuane jek enek berbekti. Engko bengi oleh bayaran sesuk disisihne, misal untuk bayaran 1 juta disisihne, wong tuane 700, Lentem 300. Umpamane ngono. Cak Percil semisal untuk bayaran piro, Cak Hengki untuk bayaran piro, kuwi yo dicelengi disisihne esuk nggih nyelameti, nggih ngeholi wong tuane. Lah wis ngoten niku. Lah kok jenengan istiqomah bekti ngoten niku birru abaakum tabirrukum abnaakum. Nek sakniki jenengan kok gelem ndongakne wong tuane panjenengan, gelem bekti karo wong tuane panjenengan, sesuk anake Cak Percil, anake Cak Hengki, anake Cak Slentem iki yo genti ndongakne panjenengan. Tapi nek sakniki jenengan iki wis mek gur acarane ngitungi bondo, so anak-anakmu yo genti ngitungi bondo. Naudzubillah min dali kopine teko. Wah cak ceret. Yo guling-guling kuwi. Tutupe apik. Tutupe ya apik. Ki apa iki tutupe iso enek Doraemon barang. Kula niki iki lho tutupku ngene iki lho. Iki yo modele yo Slentem. Masa kula kados panda. Nggih. Apik tutupe apik. Nek Mas iki kaya iki lho Doraemon iki lho. Ya. Iki wong telu pun niki pun cekap niki. Ojo. Dah, pun. Kok daripada rayan. Lah kok bayar apa ora? Ora. Jadi kula labubu niku lho. Ora nek turah terus satoke disokne ning raine sapa. Nggih. Paling badon. Aku demen cedhok Mas Lentem iki ya. Kok enak suarane Pak Slentem iki. Amin. Iki apa, Mas? Iki apa? Kopi to? Kopi. Anu susu betul nonton Pak? Lah. Dah kaget. Warung kok iki Wis dikeki kopi barang mah kurang ae. Lah iya aku yo mbatin ngono cara enek susu ya enak. Joshua alhamdulillah. Lah mila mugi-mugi kados sae dhewe niki senantiasa istiqomah. Lah tapi kok enek wong mari kuwi ndhawuhaken jane piye to? Lah apa teko terus apa gek butuhe apa? Lah Kanjeng Nabi niku nate dawuh, ummati ummatun marhumah. Umatku adalah umat yang kau rahmati ya Allah. Tadkhulu fi kuburiha bidunubin kal jibal. Nalikane umat Kanjeng Nabi niku ninggal mlebu ning alam kubur, tadkhulu fi kuburiha bidunubin kal jibal. Dosane iki sak gunung. Ning cara tak angen-angen ya tenanan. Wong awake dhewe iki lho wis mbuh kula, mbuh Cak Percil, mbuh jenengan, kuwi mesti nek mlebu ning alam kubur, dosane sak gunung. Leres napa mboten? Lah wong awake dhewe iki ngibadahi karo amale akeh. Kok ngibadahi karo amale. Amale ngibadahi karo dosane akeh dosane ae. Nggih, bener niku. Lah dhewean ngaji yo mek gur bengi ngene iki paling yo mek 2 jam. Kadang kok salate yo kobol-kobol. Sedekah pisan kadang yo diundat-undat. Ya akeh riyake, ya ora? Heeh, bener kuwi. Iki nyapa macak apa nek cah delok. Modelmu koyo bayi tabung no. Kersane kados Iki lho karnaval. video nen apik iki.
Lah iya, tapi bene ngono kuwi apik kaya karnaval. Lah iya, gundul iso jamur barat. Kayak jamur letong Delok macak apa iki. Wis tak lanjut titik ngas ya. Nggih. La ummati ummatun marhumah. Tadkhulu fi kuburiha bidunubin kal jibal. Umatku adalah umat yang kau rahmati ya Allah. Tadkhulu fi kuburiha bidunubin kal jibal. Ketika umatnya Kanjeng Nabi, umate Rasulullah niku wong mlebu ning alam kubur, dosane niku sak gunung. Lah tapi nek dipikir-pikir awake dhewe iki ya tenanan. Antarane amale awake dhewe ngibadahi awake dhewe walaupun jenengane sak sregep-sregepe. Jek akeh dosane panjenengan. Awake dhewe rasan-rasan ya meh bendina. Awake dhewe maksiat ya meh bendina. Bahkan awake dhewe iki ya kuwi cara dikrosne dalam satu hari, ora usah ngomongne tahunan utawa minggunan, satu hari aja loh. Niki biasane akeh dosane daripada amale. Wa tahruju minal kubur, dan ketika umatnya Rasulullah ini tadi keluar dari alam kubur, waqad ghufira laha bistighfaril ahya'i lil amwat, maka dosa-dosanya ini akan lebur, akan hancur, akan letuh. Berkah apa? Berkah istighfare wong-wong sing jek urip ngoten niku. Mulakno ya Allah, panjenengan sedaya nek pancen pengen nulung, pengen mulyakne, pengen kirim hadiah terbaik untuk nenek moyang kita, kakek moyang kita yang sudah mendahului kita, istiqomah ndongakne. Syukur-syukur jenengan entengan, ana undangan tahlil tanggane teko, ana undangan khol dulure teko. Lah insyaallah nek jenengan sakniki kok entengan karo wong, insyaallah jenengan iki nek ora enek, sok jenengan iki yo gendi didongakne kalih dulur-dulure panjenengan, kalih generasi peneruse panjenengan. Mugi-mugi awake dhewe kabeh benjang akhir kanthi husnul khotimah. Amin Allahumma amin. Tapi urung enek ceritane. Tiang niku mari nyelameti wong tuane, mari loman ndongakne wong tuane, sak apik-apike berkat, sak entek-enteke akeh nggih acara. Terus mari kuwi malah entek, malah rugi mboten enten sejarahe. Pokok bocah kuwi mang ikhlas ndongakne mbambahe leluhure, masyaallah luar biasa. Aku cerita tenanan Cak Percil. Nggih, pripun? Kaya ngomongne Sabilul Tobah 6 tahun. Sabilul Tobah iki pira to saiki? Arepe 6. 6. Jek arep 6. Dengan alhamdulillah yo masane jenengan cepet ora perkembangane ST lho. Nggih. Cepet toh? Cepet. Ha. Jamane ngundang Cak Percil kae harlah kepiro to? 4. Keempat nih kok. Jek keempat. Nggih, nggih. Dengan sakniki ndek wingi jenengan keng pondok to? Nggih. Nah, niku sedaya tak rasak-rasakne ben mari aku ngekoli mbahku. Ya, Bra. Kula niku nek poso, walau sampai ndek wingi kan kula awal Ramadan niki mangkat umroh. Nggih, nggih. Mulai seminggu ya acaraku ning omah mek gur ngekoli tok. Mari iki mangkat neh sampai umroh neh sampai riyaya. Tak telateni ngekoli mbah kula niku lho. Masyaallah kabeh ditata kalih Gusti Allah. Kabeh ditata kalih Gusti Allah. Termasuk masalah ginata tempate jamaah tambah malih. Ngekoli mbah kula, ngekoli guru-guru kula, ndongakne kirim donga ngoten niku nglumpukne tangga tepale, nglumpukne jamaah. Tenan. Nggih, nggih. Nek njan titeni ngoten lha 6 tahun lho. 6 tahun niki cah-cah niki wis kok ngendi-ngendi, wis kok IKN barang, kok luar negeri, kok nganu kan 6 tahun jikan. Padahal yo kula barang yo jek tas. Majelise jek pirang tahun ae dhewe yo 6 kuwi. 6, nggih. 6 kuwi. Covid nika to. Covid, awale Covid. Lah niki lho sakniki wis kok ngendi-ngendi ngaji yo istiqomah. Terus alhamdulillah tahun niki awak kula yo waras. Alhamdulillah ra tau mlebu rumah sakit kaya tahun wingi. Lah niku kula rasakne dhewe. Padahal nek hol ngoten cara ID perhitungan, ngeten iki cara Busri karo Bu Siti perhitungan. Wah, iki percile tok pira, hadrae tok engko pira, panggunge engko pira, videotrone pira. Tapi kok diniati sedaya. Wis entek pira niki diniati pokoke dihadiahne kangge almarhum karo almarhumah. Insyaallah ijole luwih gedhe. Krana mareme tenan. Mareme tenan. Mulakno wonten dawuhipun Rasulullah niku nalikane meseni
kan meseni Sayyidina Ali. Dadi Sayyidina Ali sahabate Kanjeng Nabi niki nate ditimbali. Ya wis ngene iki lho, lingguh kaya dhewe ngene. Hei Ali, rene. Celuk mara. Sibarate aku nyeluk badal. Dal rene dal. Tak wasiati ya awakmu. Lah, tapi iki sing diwasiati Sayyidina Ali. Ya Ali, hei Ali. Pripun Kanjeng Nabi? Tasoddaq ala mautak. Sedekah ning wong sing wis ninggal. Maksude geo sedekah hadiahno ning wong sing wis ninggal. Tasoddaq ala mautakum. Fa innallaha ta'ala qad wakala malaikatan yahmiluna sedaqatil ahya ilaihim. Maka saat temene Gusti Allah bakal ngutus malaikat. Jadi malaikat bakal ditimbali. Misal Cak Percil ngirimi sedekah wong tuane. Cak Percil karo Mbak Deni nglumpukne guyon maton, nglumpukne drama soka, ngumpukne sinden-sinden Cak Blitar. Acara apa Cak? Iki ngekoli bapakku. Aku karo Deni ngekoli wong tuaku iki ngono. Jenengan mau ning ngono. Wis diajatne ngundang tokoh, kiai, tahlilan, istighfaran sing dihajatne nggih tiang sepahe Cak Percil. Wis enteke misal pira ngono 100 juta apa 200 juta tasoddaq ala mautakum. Lah langsung Gusti Allah niku nimbali malaikat. Hei malaikat, fa innallaha ta'ala qad wakala malaikatan yahmiluna sedaqatil ahya ilaihim. Sedekahe Percil kangge wong tuane iki lho, sedekahe Cak Percil, Mbak Deni kangge wong tuane iki mang lho. Gawanen ning wong tuane kono. Ganjarane niki lho. Ganjarane kirimen ning kono. Mantun niku apa sing dirasakne wong tuane panjenengan? Fayafrahuna biha asyadda maganu yafrahuna fid dunya. Mareme wong tuane Cak Percil niku ngalang-alain nalikane urip ning donya oleh barang-barang. Senenge kliwat. Dalu niki kula yakin 100% wong kula umat Kanjeng Nabi gek niki sing dawuh Kanjeng Nabi. Almarhum Bapak Haji Mujani kalian almarhumah Ibu Hajah Sarmi. Masya Allah. Bengi iki mesti mesem. Guyune padang ngalang-alain nalikane ning donya tukokne alpat, ngalang-alain ning donya ditukokne apa? Omah gedhi. Nalikane ning donya iki mang dikeki dhuwit sak gudang. Mrengese kliwat. Bahkan saking mareme almarhum karo almarhumah sing dikirimi donga niku wau, beliau-beliau genti ndongakne ae dhewe. Wa yaquluna Allahumma ighfir liman nawara qabrona. Ya Allah Gusti, jenengan ngapura tiang-tiang sing sampun dugi nika lho, teng Seladana nika lho. Niku jenengan ngapura sedaya tiang-tiang sing sampun madangi kula. Kubur kula niki Allahumma ighfir liman nawara qabrona. Wong-wong sing wis madangi kubur kula jenengan ngapura sedaya. Muga-muga ide di ngapura Gusti Allah. Wa basyirhu bil jannah. Jenengan bahagiane tiang-tiang niku wau dengan surgane panjenengan. Kama basyarona biha. Kaya dene wong-wong niku wau pun bahagiane kula ngirim donga kula niku wau. Mila masyaallah bejo-bejone wong sing gelem entengan ana hal gelem teka duwe anak ya gelem ngekoli wong tuane ora lali. Jadi wong iki kadang nek wis hasil niku kadang jenenge anak kadang merasa hebat. Padahal keberhasilannya panjenengan itu tidak luput dari riyadhah orang tua panjenengan, tidak luput dari rekosone wong tuane panjenengan. Kadang anake dhewe iki rumangsa to skile hebat, rumangsa kuat, rumangsa iso munggahne derajate wong tuane ae dhewe. Lah kuwi potongane ae dhewe wis ngono kuwi. Padahal kaya Cak Percil ngene iki, omong sak omong dadi dhuwit. Omong sak omong iso nggarai guyu wong, awet. Iki mesti kok selidiki ngono mbuh bapake, mbuh ibuke, mbuh mbae. Iki mesti mbuh kuwi mang duwe keistimewaan apa karo wong entengan, apa karo wong loman, apa sing mbae putri sregep poso apa-apa. Mbok kaya kula ngeten iki. Ning ndi diundang wong arep udan wong ya panggah ngenteni ra ngalih, nyawang ya ngowoh-ngowoh. Arep sing diomongne saiki karo diinginane padha wong ya panggah marem demen ae. Wis foto pisan panggah foto neh. Iki nek kok selidiki ngono ya ora kok aku sing hebat mboten. Mesti mbuh mbah kula, apa mbah buyut kula iki mang ahli riyadhah, apa ibu kula niki ahli mujahadah mesti niku. Mila kados panjenengan niki masyaallah alhamdulillah mugi-mugi hajate Bu Sri, Bu Siti niki dipun ijabah dening Allah Subhanahu wa taala. Lan berkahi ning awake dhewe
kabeh. Mugi-mugi napa ingkang dados hajat panjenengan sedaya ingkang rawuh dipun ijabah dening Allah Subhanahu wa taala. Masyaallah, alhamdulillah. Mulane kaya panjenengan tenan lekas angel ngoten, uripe lekas angel, lekas mumet, lekas nyapa jibeg gak jelas. Gen entuk kan ridhone Gusti Allah iki enek ning ridhone wong tuwa to. Ridhollahi fi ridho waliden. Ridhone Gusti Allah ana ning ridhone wong tuwa. Lah mulakno nek jenengan ketarane kok uripe kangelan, wong tuane panjenengan ndang kirimono donga terus. Mari salat di Fatihai. Mari salat didongakne. Aja kok kira kaya dongane cah cilik kae penting. Allahumma firli dzunubi wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Aja gengsi ndonga kuwi niku penting. Njaluk ning ngapura wong tuane panjenengan kudu istiqomah niku ben mari salat. Wis to engko jenengan rasakne dhewe nyambut gawe penak. Krana napa? Secara tidak langsung dari beberapa yang panjenengan pakai iki mesti ana tinggalane wong tuane panjenengan. Gek mesti enek klerune jenengan, mungkin ditinggali omah, kadang ya omah ana kalane dingge maksiat, ditinggali bondo ana kalane bondo dingge maksiat, leres napa mboten? Ditinggali apa Lho kula mboten ditinggali napa-napa, ora enek wong sing ora ditinggali apa karo wong tuane. Lho, nyawango bayi-bayi aku ning TikTok kita ndelok kuwi lho. Enek liwati wong tas bayi-bayi ngono lho. Ya Allah, aku iki moro-moro mikir. Ki bocah-bocah kae lho, sak nakal-nakale bocah iki. Cilikane ya tau ngrepoti ngono kuwi. Kowe ra iso turu jam 3 ngrepoti. Mari kuwi wong tuamu kesel-kesel kowe njawab nyusu ngempeng. Kowe wis rada gedhe we panggah ngempeng kok etet-etet pentile mbokmu. Lho, nyapa nggono nggoyu iki? Lho iya. Malah bayangne mangkleke lho iki. Lho iya, kan ngono kuwi. Ngrepoti awake dhewe iki metu cilik ceprot kae. Minimal sampai 20 tahun kuwi mesti ngrepoti wong tuane panjenengan. Mesti ket turung lair lho, wis ngrepoti. Mbokmu murep ora iso. Miring lara. Watuk titik wedi nek kowe metu pisan. Apa? Tengah wengi nyuwun pelem. Atil boten usum. Nyidam karepe nyidam. Ngono kuwi ngrepoti lho kowe. Lah tapi wong bocah ya ngono kuwi kadang. Masane kula mboten ditinggali napa-napa Gus, kula mboten ditinggali warisan napa-napa. Lah kuwi bocah nek njawab diadukne bathuke ya ngono kuwi. Padahal kowe ngrepoti banget. Aku ndelok ning TikTok ya. Pak kula iki ra iso to TikTok kan upload kan ya ra iso. Iso aku ndelok tok. Mek nyekrol-nyekrol moro-moro ya nek. Lah kok liwati wong tas bayi-bayi lho ngudang anake. Terus boyoke cek degek ngene. Ya Allah kok soro men iki. Moro-moro ya kelingan ibuku aku. Mari iki aku langsung mlebu kamar ibuku njawab ngapura. Ibuku bingung tak jaluki ngapura. Enek apa to Le? Lah aku ya kuwi roh rekasane wong bayi kuwi lho. Lah bocah-bocah kadang karepe dhewe wis barno maneni wong tuane. Mulakno uripmu angel. Angel. Lho padahal ridhone Gusti Allah ya enek ning ridhone wong tua. Lah nek wong Gusti Allah wis ridho, kowe mlaku sak mlaku gampang. Wong donya iki nek Gusti Allah. Sing ngeki kowe rezeki ya Gusti Allah. Mulakno kuwi ndang diberesi. Diberesi aja barno bongol kemlelet. Lho kula niki babat mulai dari nol, ora enek wong mulai dari nol. Kowe metu ka watu apa piye? Lho nggih, kowe iki wis ngrepoti. Ngoten lho, mila ya Allah, aja sampe ade maneni wong tuane ae dhewe. Yo kaya kula niki ditinggal bapakku aku yo kok mau mataku cak percil. Nggih. Jadi abah kula iki cerita malian biyene kewengen. Ya abah kuwi duwe cita-cita biyen aku yo beneh gelem ngimami ngene iki. Apa musala ngarepku saiki masjid kae. Nggih. Terus mari kuwi abahku yo pengen aku ngaji ngono. Lah dilalah sampai abah kula gerah stroke. Mari kuwi sampai abah kula sedo. Kuwi aku rong ngene iki. Ngaji ngene iki yo urung, ngimami yo urung. Sing sregep kan masku ipar kae. Gus Ali ya, ngimami. Ngaji ya sregep wonge. Lah aku mbiyen acara aku mek montore. Lah barang kula wis ngene iki, kelingan aku ya karo abahku. Mulane kula niku ora luput. Ben arep ngaji aku mesti matehai mbah-mbahku wong tuaku. Tapi semenjak aku istiqomah masyaallah kabeh diberesi karo Gusti Allah. Mbuh kuwi rejeki, mbuh kuwi apa, duwe masalah ya ndang beres. Masyaallah. Mugi-mugi jenengan sedaya istiqomah ndongane wong tuane. Ngoten nggih. Pun wis ora usah akeh-akeh. Jajanmu iso keploh iki lho. Napa? Wis jajane keploh kabeh. Mboten napa-napa ngono iki
atur di Petuwang Solo ning wae. Oh iya wis. Mosok mulai Oh ya. iya. Kula jarene Bu, serius ngomong itu Petuwang Solo ta? Nggih. Jarene mulai Jajan iki sing bengi iki sik sisa. Kuwi sesuk didol neh. padane warung. Dan ya apik, marketinge Hengki ya apik. Ape mbok mulai terus mbok. Ae dhewe kudu sekolah ning kono lho kuwi. Sekolah kuwi. Heeh, kuwi masuk. Ha terus nek iso ya ngono ae. Kopi kok adai plastik sesuk ya kok dol kenek lho kuwi. Kenek. Ning majelis ya to. Heeh, kuwi ra apa-apa. Nek iso ya karpete tukang son barang iki apa gawanen apa piye panggung-panggung. Wong ae iki resikan kok. Jajal iki lho nyeluk uang sik dikeki hadiah sing anu lho Cak Percil. Niki to. Niki Sing hadiah niki. udanan nggih. UD2 Putri. Dia buraput. Niki beras wonten beras. Beras. Nggih. Wah, beras kuwatah. Kathah niki. Bu Sri ingkang pundi Bu Sri? Jenengan? Niki Bu Sri nek Bu nganu, Bu Siti. Bu Siti. Bu Siti. Oh teng Tengandap. Ngandap. Niku adik kakak ngoten e. Oh ngandap. Putrane pinten? Nganu Bu almarhum niku putrane pinten? Wah, wedok kabeh. Ya Allah, bareng wedok rukun, terus pentingnya rukun. Nah, niku lho sing penting niku. Iya toh? Sok saya karo anake karo adik karo kakange ra tek rukun. Geger. Iya, ger Ditu pisan. itu. Ora. Ya apa? Iki utek elek pisan. Aku wis ra fokus ngaji karo wong-wong iki. Heeh. Niki sing pundi niki? Bu, niki sing pundi Rin? Yo pangkat takok penting dumno ngono lho. Siap. Wis manut. Monggo, nggih pun, nggih pun. Jajal apa golek sing tuwek sik sepuh. Sing tuwek mawon. Wikinge Pak Preman iki lho, Gus. Endi? Sing pundi? Heeh, kono. Mriko. Sepuh. Ah, sing Bu sepuh Sri, pokoknya. Bu Sri dawuh sing sepuh. Sing sepuh dawuhe Bu Sri anu nggih. Anu kok, Yen Bu Siti napa Bu Sri? Bu Sri. Bu Sri. Bu Sri niki mboten patos terasi tapi patos beras. Kok bakal pakan pitik? PS. Oh, dadi sing rai niki perancangan. Perancangan. Terus jenengan pakan. Pakan. Nek tiyang sepah riyen usahane napa? Mboten saged ngadeg. Oh, panjen wis wong der berarti mbiyen ya. Tapi ngene iki ya muarem duwe putri loro, ayu-ayu, rukun, mari kuwi nyelameti wong tuane. Nggih. Ngundang Syekh Percil radhiyallahu anhu. Syekh. Yo wis selawatan nariyah gek bar nunggu istighfar. Yo selawat nariyah ya. Ndang mantole dicepot, Lak. Kaya jam letong. Tapi terang lho akhirnya ya. Heeh, yo salat nariyah bareng-bareng yo, Cak. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman ala sayyidina Muhammadin sarang-sarang watini wa yustasqal ونفسي بعددي كل معلوم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا تنحل به العقد وتفرج وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الوادي ويستسقى وقالوا بالوادي الكبير وعلى آله وصحبه بكل لمحة ونفسه بعدده كل معلوم
إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله الله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله سبحان الله والحمد لله ولا إله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا آتنا وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Monggo sareng-sareng kados biasane kita akhiri istighfar, sholawat, burdah, ilah-ilah sareng-sareng kalih nata atine awake dhewe njaluk ngapura dhateng Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi kita sedaya dipun ngapunten dening Allah lan sedaya tiyang sepah kita ingkang sampun ngrumiyini kita dipun ngapunten kalian Allah Subhanahu wa taala.